Sena. Kesusu kaya wong lagi dibeburu awit aku mundi wigati ingkang Drawasi. Mula saka iku Sang Dewi, aja gedhe rasamu anggone nibake dedosan marang aku. Kalilanana aku matur ingkang terwaca. Inggih Raden Setyaki. Tuhu prapta ndika Raden Setyaki tartamtu ngasta wigati. Kula mboten wigih rerenga nyumakaken babar wedar. Inggih Paman Setyaki. Sumangga kula aturi paring pangandikan punapa gati ning lampah. Yo Paman. Paman Setyaki mesti nggawa gati Kang Drawasi. Mara age aku tak melu ngrungokke Paman. Jatine gale tansih mangu-mangu rasa kula anggene badhe ngarani. Nanging prasasat kaya wis ora kuat awit lebating gelagat. Para Pandhawa ciki diasta ing Saralaya kekanthi ora pati cetha apa darunaning perkara. Tuhu pitaya petung lajering wacana. Yen ora adoh marang tumindak semenang-menang nedya ngukum Pandhawa tanpa anane perkara. Tak atik gathuk ning rasaku kaya paduk. Pepungkuran wanci iki tembe wae Dewi Sekandi ngidam-idamke bali ning Taman Mairakaca dadi endah kaya duke nguni. Ing rawat-rawat aku uga krungu ta pendhewa kucluk saka pertapan saka limonate namake Ginem. Dening Dewi Sekandi yen to kepengin mangun bebrayaning keluarga. Nadyan den antep-antepi kanthi bebono bali ning Taman Mairakaca. Mbuh kepiye nalare rumangsaku kabeh perkara iki kaya benang sing ora ana pedote, nanging bundhet ruwet nganti babar lakon kang ribet. Raden Setyaki kados rumajeng raos kula dhateng wacana ndika nembe kemawon kula imbal rembug dhateng ponakan kula pun putra Pandhawa arsa wanguning endah Taman Mairakaca. Kepara kasesel karepe Begawan Durna kok inggiya tega nglamar dhateng jasad kula minangka garwa. Nyina utawa ngenyek dhateng kawibawan Sang Wikudurna nanging lajering yuswa kok kala mangsa ora timbang kalian lajering Ngraita. Ingkang kula kuwatosaken bilih kabar ndika menika pancen wonten gegayutan antaraning siji kelawan sijine. Lajeng gagapi kabar menawa Pandhawa diasta sowan kanthi peksa mring Suralaya kang ora cetha jalaraning perkara. Tuhu kuwi nanjihake yen to pamrintahan Suralaya lagi gawe gara-gara. Reroncening batin kula ugi rumangsa mboten rena, malah kepara prayoga minggah sowan pamrintahan Suralaya. Bakuning rembug mung ana loro, ngaku janjane apa? Apa pilih kewirangan merga dioyak dening wong cilik. Wah, wis. Aku kok krasa ngono to. Tekleke ramen yen kabeh mau kebukti bener. Bisa kinarya palupi aja dobeh kapener dadi wong dhuwur kuasane banjur semenang-menang nibak kewan menang. Ngidak nyikara marang wong cilik. Kamangka saben dinane bisa mukti wibawa merga dhuwit sumbangane wong cilik. Ana pawongan sing rada kendel wani biji malah digolekke perkara. Ora salah apa-apa dianggep dosa mung merga keweden. Yen to wadine konangan banjur ora bisa nguras dhuwit negara. Biyen sing nggawa sapa saiki sing dilalekke sapa? Aja kok karo wong cilik sing genah kuwi ora tepung. Yen perlu kancane mbiyen sing ngewangi munggah, sing jaga keslametane, sing ngewangi rekasane wae dilalekke malah kepara digoleki lena apese. Ya mong wediku yen ana akeh Setyaki sing turah wani. Yen to akeh Sikandi sing wani mati,